kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak niken kowe mak. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya Duk ya. Ya. Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa odong itu? Ya ora ikhlas kok Pak Igit. Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. Udah Rian Uni Jessica. Oh. Kok roh ae kowe? Lho cah kene kok kene iki ora trima wayangan sego-sego ya kok Padang Pak Igit. Masa? Oh iki piyai Padang iki terkenal. Nasi Padang. Pai awak jek. Wah. Mau kemana? Oh iya. Jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda? Kumaha kabarna Ibu Amang? Terus Damang. selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda. Selamat apa mau? Selamat malam. Wilujeng dalu ame podo. Oh iya. Ame podo orang aku. Iya. Sugeng lho kok sugeng midhangetaken kok ya. Selamat menyaksikan wayang kulit. Mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto. Oh iya. Jangan tepuk tangan nek orang ngimboi. Lambemu tak pelintang. Ngimboi donga ning kene kon seneng-seneng karo donga. Berarti bengi iki basamu Jawa Indonesia campur Sunda. Walah mumet bengi iki wong mergo waleh-waleh napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan. Oh, iya. Harus bisa mengikuti budaya besan juga. Oke loh. betul, nanti juga jaipongan ya Sa. Irarik balik ke Bandung teh. Artes kayak orang bahasa Sunda teh hanya. Artinya apa? Kapan apa balik merono? Usek rasane kene kok mau tundung. Loh, nek balik kan biasanya besane nderekke to Pak Oh, iya. Igit. Eta sadayanya Jawa Tengah sing sakieu nyabunya ngartos teu bahasa Jawanya. Teu ngartos pokoknya gede-gede kajang ya. Ini orang ngerti gede-gede. Nuhun. Memang ini Julang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunandar. Biasane dadi Tamune akeh banget itu. wah tamune Pak. Isuk mau lho. Gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah kok padha nom-nom aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi. Iki ora ben-ben Mas Rian iki serah-serane Mercy. Lah Mercy padha imbang kali kula. Mbiyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma amin. hati manten iki kuliahe sekolah ning Perancis. Pokoknya bengi-bengi iki pokoke dintek-entekno nek seneng-seneng artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho kula omongan karo demit wae iso kok Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan. Kuntilanak ki yo guyu. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu ora konangan yo guyu. Pokoknya Pokoke luar biasa bengi iki Pak Igit sing mirsani wah
tumplek blek. Tumplek blek bakul ngantek teko pasar Medang jejer-jejer mriko. Wah, Ya pancen wis bakul paten ning kono kae ruko-ruko. oh bak teraim pun enten Wis bedino eneng. toh. Oh, oke. Ya. Selamat dan berbahagia untuk selamanya Udarian Uni Jessica. Oh iya. Jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang, dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumpunya beda-beda. Masa? Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak Manu kabarnya? Oh ngono. Beda. Pai cekian, pai cek. Tambuah sikik. Oh iku ana. Ki Yogya nek tambah sithik. Ora percaya, suruh kesini Udarian tambah sikik Udarian ya. Tambah sithik bayarannya maksudnya. Oh. Wah, asem ae. Iya bener rek, angger Pak mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Iya. Ya Allah milih besane bahasane kok angil-angil. Iya. Itulah dinamakan jodoh. Jodoh. Bineka tunggal ika dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah, ya. Nggih, seneng angger kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho Pak. Oh, Iki. nambahi donga. Oh, wong- Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga majulang sehat, Amin. panjang umur, Amin, Pak Iki. awet urip. Amin. Urip terus nganti entek wong kowe isih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus ngantek entek uang. Lah panjang umur liyane Lah. mati kowe isih urip. Yo maksudnya yo sak lumrahe ngantek entek uang. Lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenekan iki. Ora ono kabeh. Kok nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe. Pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend, week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Elah. Kamar nganten dihias. Hias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Heeh. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Ah iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Pade-pade ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono Ayo kuwi. tutupe dhuwur layar tak geraki pring ndayeng ngono ae. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki koyok keluk-keluk bediang kuwi. Klok-klok bediang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk Lah, semuk. Wah, kayak semuk wis kaya ning dhuwur mega. terus disawer. Sawer ber. Terus gek nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica. Jessica ada setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Oh, ngono. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night? Lah kowe biyen pas dadi nganten anyar piye? Alah kakuati Pak Igit barijat tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane D. Omahe dibuka jejer-jejer. Buka kabeh turune ning ngamben tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Baik tangi. Bae tangi apa cung. Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbak yo celutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi Naik. buat naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Wile nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan.
SD, SMP iki aku wis menangis cilik ngono. Cilik tenanane Pak iki. Saiki lah. Saya mblegentong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk niken to Pak iki. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti dianti-anti penonton iki nduk niken salindri ya. Oh, aku ora. Ngenteni kowe apa? Anek Ngerti ora. kowe do sepeten kok. Anek ora aku tak mengguri. Ya ora ya ngancane niken. Ya. Ngatek nduk niken. Ning nong nong. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Niken salindri. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangestune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor loro kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono Wong kuwi. pancen anu genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lo ngendenge dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Nah, saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Yo bengi tak jak. Yo dijak yo Pak iki tuh Iki rukose pren. mami Ndonga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band oh pop. dangdut band Iya, pop. iya Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu udah Rian sama Uni Jessica. Oh, Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah Ruh iki basa apa? Iya, kalau kamu roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik. Cantik. Ya Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki do kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajahatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancaan ning kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud Iya. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah wong kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk nih kan. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to.
Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku dik ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Pinah. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Bu Budani Dani. iki lek nyangoni iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Igit. Piye? Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot Heeh. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak siapa? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin, amin, amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang nih. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak? Oh saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Aman padha Februari cek payu toh. Lu. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi, ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing nganggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Ya, iso. Iya. Omongane ketoke ku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Weh, request-e podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Jo, Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu kamu malam hari. Oke. ini. Bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender nih jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk teman-teman berdua. Nggih. Ini dia. Dimen buta yang ram
pangkur. Masih nanggleng cahyane rakaeksi Amin. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak Idit. Nimas Musti kaning jantong kanyakang saking Putri saking ndok-ndok Kediri. nggih Oh, ndak. Kediri. salawireng nambang beksa mos kacakup Lin linambaran jiwa tama ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. Ya. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak iya kakek makanya Kak Iya. Kayak Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa odong itu? Ya ora ikhlas apa Igit. Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. ya aku kok sensimen ki Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi oh kok pede Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk niki kan? impenku nggih Pak Igit Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.
alon-alon pokoknya rasa sayah-sayah. Iya. Hilang jebol Iya. aduh impenku suwitan Nyidam sari ndang dite. tega mring aku kabar piye wong takut aku kumbang hitam sari siramu marani wong bagus aku kang bakal liwati setan senitangin aku semuanya janji prasetya Oke. Wah, luar biasa. Ah, onde mande suara kau baik sekali cantik orangnya. Oh.